الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nomor 250 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau wajah mencolot mohon. Nomor urutan kali saking duri. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka ji'tana fasa'altana fa'a'tainaka faqulta ma qulta. Wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina dayya hatta idza ban sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Niki dalam konteks wong Arabi wong desa. Cita iku teka sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa'atoina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindzalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksudnya mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Fa idza cita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena yadaya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabati go ilang apa sek an sudurihim saking dada-dadane ashabi. Faqala mongko ngucap sapa Arabi na'am. Falamma ja'ala Arabi qala Rasulullah inna sahibakum sak temne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fasa'alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'atena aku mongko paring ingsun ku ing mak. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan sak temne kita kok gauna teman-teman subhanallah. Ngundang ingsun ku ing Arabi fa'atena aku mongko paring ingsun ku ing Arabi. Fasa amma mengko nyangka sapa Arabi annahu qatrodiya saat meneh wong desa iku wis puas. Kadzalika ya Arabi, apa ya mengkono ya Arabi he wong desa. Faqala Arabi na'am nggih. Fajazaka mengko males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaapian. Faqala mengko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali angin besne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadzal Arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhe rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi soe kewan wonten. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ing atase rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya ha ing nakoh sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa naga ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Fakola mongko ngucap lagu maring ikilah annas sapa soibun nakong sing duweni nakoh. Khallu baini wa baina nakoti. Khallu ngembarno sira baini antarane ingsun wa baina nakoti lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas biha kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh biha kelawan kelakuane nakoti. Fatawajjah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nakoh. Wa khodalan ngalap sapa rajul laha krana arena kok mingku syamil ardi saking tanaman bumi. Cara piye iku maknane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa mriki dahan utawa pangpel. Nah, pange bumi maksudnya pange wit. Wa ta'ala ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jati kok teko sapa apa nakoh wasta jabat nyembadene apa nakoh. Wa syaddalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rohlaha ing tampare nakoh ing talire nakoh. Wa inilan sak temen ingsun law atok tulamun no ati ingsun kum ing sira kabeh haitsu kala sekirane ngucap sapa Arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi laga kolan nar yaktene manjing sapa Arabi annaro ing neraka. Niki hadis niki kula sinau niki kula pancen niat napa. Niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini guys, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku menurut Islam niku sayyidul awwalin wal akhirin. Orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik.
Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa itu? Ben sampean ora jadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang tentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ini ben sampean roh hukume pangeran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutasila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wapian. Nah wong apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih, ya dijaluk sitok. Ngono jaluke di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbek ditarik hatta asarofi unukihi sampai bekas. Mat iki aku. Jangkar idil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan gone mamu akeh jaluk serban mesti ora oleh. Sahabat do tersinggung, mosok Nabi serbane ditarik di depan apa? Jare kanjeng Nabi wis benos. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau guyu tok. Wa may ya'dil dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darane adil. Wonten malih wong desa ape sowan Nabi ning masjid. Urung sowan urung konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Atau apa kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya wis beno. Beno sahabat mendo. Nek mari gelo langsung munggah. Nanti dari sapa Nabi mimpinnya mulus, ketemu wong ra berperadaban pusing, no? Pusing. Nah, kula nu dadi kiai gaya ngene iki di pengalaman ngoten. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari, Muslim kula sinaoni termasuk niki kitab terkini kula pas wingi teng Mekah Hayati Sahabat. Yen dadi kiai iku ngerepote ngoten. Lah iki wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi ku sugih karena badal futuhan. Barang Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah, karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan apa? Islam. Tapi pikirannya ngomong wis sugih, wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Barang sowan Nabi, cara saniki dikai dhuwit Nabi wis 10.000, cara saniki 10.000. Wes cukup. Wah, amat kecewa. Nyapa kowe iku sugih terus lopo, jebule kok gawe kok sapa? 10.000. Lah jajak kok muga-muga pengiran ra males kowe, wis ra mutu tenan. Lah apa pikirnya apa dijual to sih? Iki ana wong wani ngomong ngene mbek sinten? Kanjeng. Sampai kanjeng Nabi wonge ditibali ning dalem. Ya saya tak kei 100.000. Pada 100.000. Lah anak ngene mat Nabi tenan apik tenan. Muga-muga. Muga-muga diwales pengiran. Ben sampean ngerti. Lho tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaraté. Engko ya umumno ning sahabat-sahabatku, tapi ngakoni aku apik. Mergo nganti kira umumno dendamit jotos tibar. Lah niki tenan iki. Walhasil ketika sudah di depan umum, cara tak niki jumpa bareng Nabi. Iya, kowe matur nuwun. Iya. Apik ta kok? Apik tenan. Wah, kira wong iku mulai. Mulai sahabat ya gremeng kok ana makhluk wani ngono wis itu. Lah itu yang anti ini para kiai sing saiki latihan nyai. Nah, kula kan wis kiai gak latihan. Sing saiki lagi latihan nyai ini harus jadi pelajar. Saya tuh kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang desa ngelem kiai apik iku misale tiap sowan harus dikeimangan, tiap sowan bisa disangon. Mereka asumsinya pasti begitu. Kiai ku mate sakit wong sugih-sugih, wong sugih nek sowan nggo dhuwit, pejabat ya nggo napa? Dhuwit. Karena asumsine pejabat sowan kiai nggo dhuwit, terus dianggap kiai kok dekne, nek entuk dhuwit kok pejabat jatah pondok dipangan kiyaine. Dadi nek kiai entuk dhuwit kok pejabat 50 juta, nek nyangoni 20.000 kan sithik, wong 50 juta kok disangongno 20.000. Padahal nek kiyaine waras, pikirane kan 50 juta dekne dhewe ngurusi mikir. Nek waras lho maksudnya iki. Artinya pikirannya kan ndak milik dia. Tentu kiai ini kan mikir, lho aku dhewe nganggo rawani kok kowe. Kok jaluk kan artinya kiai itu kan tidak berani punya keputusan mengasih ya, atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Tapi desa kan nggak mau tahu, mau 1 juta kok nyangoni 20.000.
Walhasil terus akhirnya Nabi bojo-bojo itu apa kok akhirnya ditambahin lah iku sing gak ono keterangane ning sareh. Utawa dimaklumi mergo wong pidol. Nah, hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat diterang. Aku koyo ngrumat unta sing berok. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul, wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berok apa meneh mbek wong liya. Ketika wong liya kepengin nulung, dia Pak kalau bantu tambah melayu untane. Paham? Akhirnya tambah melayu sing diuntomne. Dak ni, saku beno, urusanku unta iku urusanku. Walhasil jupuk dahan atau jupuk pang. Akhirnya unta iku nurut. Bareng nurut iso dican. Kemarin Nabi itu umpama aku nurut kowe jare Kanjeng Nabi, nurut kowe kok kon maksudno wong iku wong ra sopan mbek aku, lah jakolan mesti dekne mlebu napa? Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah, maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu, beliau harus nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik maknane lomo terbaik ukuran dekne ngekeki duit. Karena santri itu paling gampang kayak Rugen dan Gus Mbak apian dari diulang ilmu terus utang jasa. Wah, masa. Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji wis ngerasa utang jasa. Ya sudah begitu. Wong desa boten ngelem apian ukurannya materi, duit utawa mangan. Lah Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi dianggap orang yang terbaik. Mana ada yang terbaik nak ngekeki ya yang terbaik. Jare Nabi, ya wis aku mbek umatku koyo ngono iku. Aku sing iso ngendalen. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikai dituruti. Akhirnya wong dadi iman, fahasuna Islam. Islam itu terus apik. Ada kejadian sing luwih ekstrem daripada kejadian ana wong desa sowan Nabi. Ketika itu Nabi gak entuk angsal ghanimah. Nabi niku untuk ghanimah nek sahabat kok Abu Bakar, Umar sing sahabat waras-waras itu kan gak tertarik mbek ghanimah. Mergo donya sisane wong kafir. Bareng Kanjeng Nabi dijalik wong desa dikeki wedhus 10. Mat, wedhus sakmono lagi bukan 10. Masih wedhuse ribuan ghanimah. Yo tambahin 20. Kurang mat. Akhirnya lha seneng kabeh. Iku kabeh yo spek kabeh. Iku mabenal jabalan. Cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok niki. Ya kok Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung padahal gak pati napa? Dhuwur. Dadi mabenal jabalan anggap bae gunung antaran Sofa Marwah yo spek kabeh. Kabeh. Gak nanya aku Mas. Ora tenan spek kabeh. Bareng dipek kabeh terus. Gendenan sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing dikek wong. Lho abote mimpin ngoten niku. Lho semuanya abote mimpin. Ya ini akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus ben mulai nggo wedhus. Lah aku kepengin kaya wong-wong iku ya mulai nggo wedhus. Kowe milih mulai nggo aku apa nggo wedhus? Wong-wong iku mulai entuk wedhus. Kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku untuk wedhus. Sapa do nuwak padha. Mosok Nabi bandingane napa? Jadi Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian iku sahabat sing warar-warar gak tau bandingno Nabi mbek napa wedhus. Jadi kalau rugen ini untuk Nabi, orang wedhus. Wah itu kan gak gampang gitu. Akhirnya apa? Sahabat yo puas bergontok Kanjeng Nabi. Sing wong desa ku yo puas bergontok napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu itu hanya Nabi. Sing diuntok iku mau. Sing diuntok sesat wah. Mulane bener metodologi Kristen bermat domba-domba tersesat. Iya, padha metodologi agama iku padha. Cuma Nabi nyatakno wedhus isin kok darani kembar Nabi Isa dadi muni unta. Asline padha wae pola kenabian napa? Padha wae. Cita unta cita napa? Padha wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rugen, contohnya kerpas pite. Salah repot to medun. Tapi intinya itu mah enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahlul ilmi mungkin senengnya ilmu, tapi wong awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak tuh mertamu jika imah mangan, berkemangan disangoni. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar
Dia seneng, misalnya bertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar, Umar. Ini soal kaji Nabi langsung ke Nabi munajat, langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Dia pun ngendikan masalah ilmu saja. Ya Rasulullah, jagungannya teng masjid mawon sekalian itikaf. Dari kaji Nabi, yo, nggak boleh tak ulang. Hadiah sing dikasih Allah ning aku. Umpama mbek srengenge mlethek iku seneng iku. Napa ya Rasulullah, kok tak cerita. Aku dituruni surat sing umpama dikai langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah minggu umul kitab Fatihah. Niku sahabat waras-waras juga tau bakat wedhus nek niku anggere ngoten-ngoten niku. Ora ora wedhus, ora sogatan, ora. Bareng-bareng Nabi ngendika nonton sulit Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya terus dibacakan Fatihah. Sehingga riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabia seputar wedhus dan sebagainya. Itu tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng mulai gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong ke rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai ning sepeda motor piye carane? Tapi ra gelem dicapelek. Wong nek ngukur apik nak gelem gowo macam-macam. Kalau latihan kiai tau diundang dhuwur gunung paling pusing ini. Mulai nongko telo dikawano kabeh. Padahal mereka ukuran Gus Ape sing gelem gawa telo. Aku nganti maca salat kanjeng Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara ra digawe perkara tenan, perkara tenan. Wes bae tau ngelem Gus Bak kalim Gus Bak api sekali ra nggawa ilang kabeh. Wong dene tarife mesti ngono, nek anggere gak nggawa ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di dhuwit tahun 2000. Iku ora tau ora ndek anyar, nganti sakniki mesti ndek anyar. Ya kadang ada ukuran masyarakat terus sebagian ukurannya itu. Misalnya ukuran kayak duit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu tuh pasti ada. Dan kita sebagai ulama aku diniru Nabi, anggap aja rumah domba-domba apa ter. Jadi itu asumsinya macam-macam, napa macam? Nah begini ku kang wingi Rembang termasuk kloter awal, jadi haji wingi Jumat. Haji itu wong 6 mungkin. Kabeh kepingine kula sing lepas kula ngomong kula mboten haji nak nglepas ra mandi ya. Tapi ora marem nakar. Ya akhirnya kayak kompromine nggih. Soan bareng ae gampang. Kon arah teko sitok ya ukuran baik itu nak gelem napa? Teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin, kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya jika gelem, nak dijalui ya ngekei selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar ketika Nabi melanggar itu ya dicapelek tenan gitu. Repotnya itu misalnya kula pengajian dhuwur gunung wis teko wis berjuang teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Wis pidato wis gelem ngalim rumangsaku ya wis apik gelem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem go telo niku. Go telo go nongko sayur matane wong. Wah matane. Ngono ya ngoten niku. Si anak wani mangan kudu mampir baru kersane baru kagus mampir ning sido padahal juga ada telo kabeh. Nah itu dadi kiai ku resikone ngoten niku. Anu wae seru. Mulane kula nu sering ngumumno nek dadi ulama maksudnya ora ngalami nasib ngene iku. Mulane kiai ku apike sing ora ati ganggu-ganggu koyo ruhin. Ngalami ngono iku barokah. Mergo yen buta telo tenan. Artine iku barokah kanggo dene kanggo bojone. Lagi kok kula wis ra marep temen-temen, to telo ora pati barokah to. Mulane hikmah iki melarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-bot iku ora pati beban, pancen butuh. Ini kula cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi Arab. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak itu nganggo ukuran pokoknya nak aku njuk nukokno pentol dituruti, nak ora bapak jahat. Padahal cara bapake berlumuran keringat tunggu ngalor ngidul demi anak. Jebule anake gak ukuran sederhana, pokoknya nak njuk nukokno es krim gak dituruti bapak jahat, ora pusing. Padahal cara kowe nabungno anak ning bank yo demi anak, tapi jebule ukurane anak kok 5.000 mau pentol mek napa? Yo mek. Dan itu kan harus ketika kamu rabuk turuti ora artine kabeh anak sebut kok ana mobil tabungno bapak jahat pokoknya cara dene napa? Padha ukuran bojo ki ngoten.
Wes mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur, bojo makmur. Lah iku kurang bojo itu ana tambahan, gak selingkuh. Sekali kerama mbek wong wedok liya ilang kabeh. Oh dekne diukuran dhewe. Pak kok guyu-guyu mbek wong iku. Wah, perkara. Kalau di konco suka cerita, Bapak tadi saya di perapatan melihat orang cantik tak lihat, ini wah orang itu cantik, dia spontan, bujurnya tak tahu. Terus gimana? Bujurnya mulai kurang, terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta di Carrefour tak turuti, minta uat tak turuti. Ternyata kriteria yang paling penting itu. Lah Nabi ngono iku, paham ya? Nabi napa? Ngono. Nabi itu ngalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam-macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda-beda. Kadang orang seneng kiai ku ukuran terbaik ku ngaturi kiai rawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dinakno anake ngaturi kiai Rembang Banyuwangi wah duwe ra karuan. Padahal iso nak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan, kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo kiai. Tapi wong desa mosok tahu di pikiranmu. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sok tak watuk. Kiai sombong dadi rong melarat ra teko bar. Gawe tarif dhewe. Kiai sombong dadi rong melarat ora teko. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan, kiai gue sepuh, jarak segitu, kasihan. Kudune kan malah tidak perlu nopo ngatu. Tapi urusannya kan wong terpelajar cara berpikir begitu. Mereka enggak. Dan yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham dari sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan di sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi hanya orang pinter, bukan terang yang meyakinkan. Nah iya orang bisa ini gue betul, tak kayak betul. Kue iri perkara ini sing perang kue nimai jika ada orang serah melok perang. Lewat mau mulai gue betul, kue aku, kue milih aku apa betul? Langsung pun wangi sobat, buat terjara Rasulullah milih jenengan. Tapi kalau Nabi ilmunya cukup, wibawanya cukup, karismanya cukup. Belajar kiai saiki kan hilang iki. Tugale kesunatane poligami sunat. Mergo nulung wedok sitok iku apik, pemene nulung loro, ya luwih apik. Mergo wong wedok kaum lemah. Dadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nak telu luwih apik. Jare wong sing ngalami. Jare sapa ke sisa loro? Nantok sitok meneh sisa usul. Nak pancen sida loro iku nulung wong loro, urusane pas entuk anyar sitok usul. Ya wae tetep entuk sitok. Sing mbok kan terus ucul to. Takon rugen. Kesunatane poligami ra sida to. Ciri utama poligami kan untuk papat kerumat kabeh to. Angger tok sitok ucul, sitok. Tok sitok ucul. Repot zaman aja. Nanti dadi kiai zaman akhir fatwa iku seruwet ra karuan. Mulane kalau wingi maca beberapa kitab memang jadi Nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak gitu. Satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nanti cerita gitu pengajian gitu, Pak Dalu Nawat. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan. Beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggani. Yang ngukur ulama baik itu nak diundang terus. Niku Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Bon, Ahmad Hanbal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dijebdak. Duar. Ditutup pacar. Ahmad Hanbal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Iya. Ronone dijebdak neh. Sampai 3 kali. Ahmad Hanbal gak tahu muring-muring. Dan ilmu itu yang saya pakai ila yaumil qiyamah. Mesti tanggung nanti ilayah juga. Maksudnya orang ndak harus seperti situ. Wah aku melang sampean nganggo teori ini Ahmad bin Hanbal, jadi ben gak kecewa. Akhirnya Ahmad Hanbal ditakoki canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3 tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa aja?
Jare Kanjeng Nabi nak diundang tonggo kudu teko ya kudu teko. Lah berhubung lawangan mbok jedar artinya nak sing di omah berkenan jare Kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi aku ya mulai. Lu nganti mentu bola kok lho aku nurut taksiku ora urusan kowe. Jangan jadi intinya secara filosofis kowe kok aja sombong iso ngatur aku. Aku urusanku mbek pangeran mbek ajarane Kanjeng Nabi. Jadi misalnya aku mulang rohen nangop turu, kadang belengaan, kadang ngeling anake ibu bojone. Aku ora urusan mbek rohen, paham ya? Urusanku mbek pangeran. Nak mulang sing tenanan sing serius. Kadang umat yang sing bidol-bidol kok Mustafa ora urusanku iku. Paham ya? Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya mbek Allah Subhanahu wa taala. Jadi ambil ora perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet Ahmad Hambal untuk ganjaran nglakoni perintahku, syariatku. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Dijudar meneh canom. Nah, cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti Ahmad Hambal untuk ganjaran ping 3. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal iku kaya asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Gitu. Nanti Ahmad Hambal aku ora diurusan mbek kowe. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Itu yang disebut di Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, ngapiki tangga. Iku hukum sosial iku basi. Nak kowe demi hukum sosial ke ngapiki tangga, tangga merapik kowe betul. Tapi nak demi perintah pangeran dari pangeran value krim jaruh ya sampai be tangga. Cek tanggane nampa cek orang grembeng cek orang ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Pasti. Jika ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asara fi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau be Allah Subhanahu wa taala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudno, nanti bahaya. Laga kolanar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo pasute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa taala. Misale Kanjeng Nabi kecewa wek wong desa. Oh, dasar Arabi neraka kowe. Kan neraka betul. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, "Lau ata'tukum haitsu qala ma qala la taqalan." Nah, aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka. Maksudnya nuruti supaya iku dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi boten kersa. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berot, wong ya kepengin bantu, tambah berot. Karena tidak menguasai watak-wataknya untuk. Yo kowe yang ngadepi bojo, untuk kanan mbek bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone masuk bedino tukaran tetep roh, belajakno rak mari tetep roh. Wong liya mesti provokator. Oh, pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ya, ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukure, pokoknya tak didolani ngekeki dhuwit nyango. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus diucap rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga-muga kira diwales pangeran nyangoni jemuk sithik. Wah, apa tapi jotosi. Jadi apa jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi, terus nangine ke Nabi tenan, Mat. Sampai Kanjeng Nabi yo wis kok wong akeh nak ngelem aku. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang Nabi. Akhirnya omongan di saat itu kita diralat. Kak Nabi mapik kok sangone aku akeh. Paham ya? Ini jadi pengalaman nek masalin apa? Khallu baini wa baina naqati fa ana arfaku biya wa ana a'lamu napa? Biya. Mun sing halaman berikutnya iki sing napa? Kalau wajar. Jadi ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani niku yang baris ketiga saking napa? Sa'aliniyah ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun kepanggih sing aliniyah ketiga niki.
Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Muhammad radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok. Turafitu ingkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal. Samane lonte utawa wong nakal. Ana wong wedok penggaweane nglonteni wong lanang, ana wong nakal. Wa kanat lan ana sapa wong wedok iku badhi atan iku elek cangkeme. Wis tukang lonte cangkeme elek yo. Terus dia wong apik ora dadi lonte wae. So aneh-aneh wae. Famarat mengkaliwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa halite Nabi aku niku lagi dahar sapa Nabi sari dan ing bubur sarit. Cara kene bubur kacang ijo, bubur sapar, soe bubur. Ala tirbalen ing ngatasi gundukan tanah, tirbalu gundukan tanah. Ya pancen ning Arab iki ngoten niku gundukan watu, gundukan. Fakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungduru ning alono sira ilahi maring ikilah Nabi. Yat bisu kama jisul abdu. Lungguh kaya lungguh budak. Waya kulo kama ya kulul abdu. Musmangan ning jaba sing dipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi budak iki. Darani abdu itu terjemahane budak, tapi fakola mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wau. Wa ayu abdin abadu minni. Wa ayu abdin dene kawula abadu luwih kawula mini timbang ingsun. Lho pancen aku budak terbaik. Maksudnya Nabi budake pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa ayu abdin abadu napa? Minni. Jadi Nabi tenang ae, darani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik jarane. Wah, kowe dadi kiai ngono yo otot tenan. Wah, sing kuat lakone ngene iku ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ra kuat, biasa mulya. Kula nglakoni tenan bola-bali. Kula wingi teng pasar bola-bali teng pasar ngenteni parkiran lugu teng isor. Canom-nom biasa lugu sepeda motor ke dhuwur ngrarah kula. Krungu Gus Bakar gak rawong. Barang tuwe-tuwe wonten santri mbok napa malah salaman mbek YouTube. Wes punten Gus kula teng dhuwur to. Ora apa-apa malah aku seneng kowe karo aku. Kok aku pendolanan malah. Kula ge damai mawon. Mergo kula pancen paham tenan pek Kanjeng Nabi artine yen koyo kula yen ulama waras tenan roh kabate Nabi. Ulama nek bakat muru ae rapati iso ngaji men ngatul kula. Wis bakatane harga diri ngajine urung khatam men ngatul. Men ngatul kula. Kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa. Tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sanat. Sing ana sanate ngeten. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Jare Kanjeng Nabi, "Yen aku budak terbaik." Terus iku cek ngomel, kolak ngucap sapa lonte Ubaidiyah. Wa yaqulu walai timuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat ora perkara gaya makan itu, yo mangan ora. Nabi digarap. Lha iki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, fakuli yo nduk pangan iki. Jare Nabi kala dawuh sapa Nabi, fakuli mongko mangan sira wajan. Yo pangan-pangan. Kalau sekolah ngucap sama wedok, nawil ni dia jika yo pekno, nawani tok ora gelem kepekno. Mau kan posisine Nabi kan di atas gundukan. Malane jarene wong wedok, yo wis kan matane kepen mangan yo mangan monggo-monggo jare Nabi. Kolat nawil ni dia jika jare lonte. Mekno sira ning sun dia jika kelatangan sira. Yo pekno kuwe. Mana walah akhirnya Nabi medun ngepekno. Pusing ketemu wong. Yo tenan lho. Dipekno be Nabi. Bareng dipekno cek pakolat mau ngucap sapa wedok. Akimni mimma fisika. Aku jalan temu mbok umutan lho, mbok emut lho. Jalan sing pun temu dikunyah sinten? Ora iku kok umut semua. Pak to, mongko maringi sapa Nabi ya ing akhlak sing mundimut. Sing mundimut iki pakalat dadi pangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama Nabi nganggo teori muruah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Tugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tenan. Intine Nabi ku rasional. Arah rasional ngeten, selain Nabi waras itu rasional. Umat Nabi sing wis waras ben waras. Nah kepen tambah umat e nyabari sing ra waras ben ra ilang. Sekali Nabi ra sabar ilang ten. Kaya wong dionto berat. Dene ra sabar ra digoleki ya ilang. Ya bojo ke ngoten, kowe bojo judes kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kira sabar nanti bojo tenang. Wong sing mayoni ya iku tok.
sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Rasional. Jadi Nabi selain waras itu masih orang pinter. Sabar itu rasional. Jadi nyabari bojo bukan berarti kalah. Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Kalau ada yang benar, paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya ngaji begitu ya, wong iku ayo zaman akhir seneng ngaji, wong iku ayo, wong telu kagak cangkem, jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak cangkem, jaluk aneh apa? Aneh, wes kiai wes ngerti kiai ini kere, dungo jebar segini, ayo repot. Wes ngerti kiai ini penggaweane cek adolan ning pasar, njuk istiqomah jamaah. Wong karena regane pasar cek istiqomah apa? Jamaah. Aneh-aneh wae. Wes ngerti kiai ini weling mati dijak bang ngeten mergawe napa urip lara kabeh. Ngerti kiai ra iso mergawe gak bakat napa? Tapi sekali kau omongan sengayu mate milang tenan. Ya muni ya iya ora kepanggih Allah. Lah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan tawa-tawa. Mangan dhewe ra tawa-tawa. Yo, fakul yo ke mangan gak apa-apa. Yo jupukno. Mergo ukuran terbaik yo nak nawani menisan apa? Jupukno. Diulung. Bari diulung ora pusing wis untal diumut. Nabi nur difaak to. Mongko maringi sapa nabi ya ing akhlak. Yo kalah jadi pangan tenan. Ana iki urusan mukjizat. Fakul apa mongko nglideh ing mar apa al haya wa faisin. Bariku malah isin falam turafit mongko ora tau dina sapa marah hasan khatamat. Mergo dipake kanjeng Nabi. Cara dipake roken pasuk. Malah parah. Nah niki urusan mukjizat. Dadi niki ra kena ditiru. Jadi ya pokoknya Nabi gue hebat, tapi nak buat tiru ya ora iso kok muta-muta tenan di Peru. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing dicap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda-beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi koyo wong sing duwe unta, ontane berot, wong liya bantu tambah berot. Dene tetap lebih tahu. Artinya urusan sing khas-khas ngono iku ora perlu minta bantuan orang lain. Iku khas-khase hubungane pemimpin mbek napa rakyat. Dan itu memang tidak mudah. Dan itu Nabi kuat. Disebut nama wali rabbika napa fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir monggo sabar sira. Niki niku wektune magrib berarti maju total nggih. Nggih standar maju. Pun nggih terus niki kula napa ngaji ini sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya tidak pernah bagus karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya apa masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nah dituruti hancur lebur lada kolan. Nah dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wane wong lanang ngono pegat ae. Nuruti wong liya misalnya kemegat ora urusan, aku ya kehilangan bojo ten. Soalnya anak nakal, wah anak ngono, aja aku anakmu ingat tenan. Wong liya gak kemelok kelangan, kowe yo kelangan tenan. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Napa tidak setahu kita dan tidak seperasaan kita. Lane bener cerita nang hadis qudsi. Ibrahim tak api-api Nabi. Jarine Nabi paling apik anis sapi milata Ibrahim Hanifah. Ndek Nabi yo mergo berdidik pangeran dise yo ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nembe. Beliau itu wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati napa? Dijak Mi'raj ya pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wate zina ya mergo mangan rezekine jenengan, wong ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina itu modal energi. Lho barang terus kene jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, mbek pangeran turuti dipateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye? Mun jenengan kan rezeki cek maling e pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kan mateni. Suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih. Ismail. Wong alasane nopo Gusti? Wong niku samratu fuati buah hatiku.
Dari pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat pokon mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane. Alasan apa hem ke ngongkon aku mateni? Aku ora tau takok, langsung tak turuti. Nggih Gusti nggih, lha perkara tak takok alasan. Bareng mulai ape nyeblek Ismail, ape disembelih goyo ora, Ibrahim ditakoki pangeran. Pak Mamang lho. Niki anak kula Gusti. Kalau bisa di cancel ya perintah ini. Kalau bisa perintah ini dibatalkan ya. Ya itu terpengiran juga. Rumah sama aku gak gelo. Ketika kowe ngomong kon mateni. Iku kawulaku sing gawe aku. Aku wae welas ning kawula-kawulaku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku Ibrahim ku wapok usul mbek pangeran. Nggih Gusti kula kuwapok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepurane. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lha umpama Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka, lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong fasik to. Paham ya? Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja Ulul Azmi sing sukses, mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama dari Nabi itu kan di umat, lah paten tak ada nabi ni sapa. Jadi ke kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kono. Mungkin gelem mondok ya wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Jadi wong tuwa oleh kurang ajar. Wah, dadi kiai ra gelem ora iso. Wong kulon bolak-balik disowani wali murid. Kersane mondok mriki iku teng kula kuliah ya ora kuat. Dari awal wis jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar mesti gelem mondok ya ngene iku. Sugane di bojo elek judes iku. Sing gelem ya iku mbek kowe. Kali ra sabar ya ilang tenan. Nah Kanjeng Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kehilangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuangis munajat temuiran sesuk takok. Ya Allah ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kehilangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedhet. Pedhet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe mboke. Pedhet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedhet sing ijek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar di suatu Yakub. Mulane nek dalam peke iku ora oleh adol anake pedhet sing ijek menyusui pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Nah, Rukin rangara melanggar ora oleh adol ora sing didol, Pak. Jadi sing kuat lakoni mesti Rukin. Jadi ora oleh adol tapi mbek anake. Lah iku Rukin langsung meninggal. Mergo ora ono sing napa? Didol. Mulane wong haji ini kula nglepas haji pidato kula ngoten. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rofasa wala fusuka wala kita nak haji ampun cangkem elek ke Mekah nggih sing sae. Nek sing mboten haji ra usah dilarang. Niku mun mesti saged nglampahi niku. Mekah ora ngarah dicangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah mungkin ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa ta'ala di depan Tuhan, karena Tuhan merasa yang menciptakan dituruti. Akhirnya Yakub dipisah mbek sinten Nabi Yusuf gara-gara nyembelih anak sapi ning ngarepe ibuke. Mulane terus ana fikih agek aturan nak adol kudu sak paket. Nggih napa? Sak paket. Adol mbok etok ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum sing paling ekstrem. Wami dia iku zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang di kandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam. Tapi ternyata Nabi apa? Ya wis ngenteni
hamilem gede. Karena hamilem gede matur, nah tiap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirkan anaknya digawa. Ya Rasulullah saya rajam sekarang. Ini anak biar dibek sinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi. Mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut salah. Ketika umur menyusui selesai baru dilakukan hukum napa karena itu tadi pengalaman itu tadi kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu anak usul. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu, mulan kalau bolak-balik matur. Kowe nak roh bocah wedok engkek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara berpikir Gusti paringi tobat. Bocah pondok zaman isih kusuk ora nakal muantel bareng mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté jare piye ya wong nakale padha. Pertama dipatutno saiki muga-muga ditampa. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Soalnya ono nakal yang terminal. Amit-amit. Tapi misalnya ku anak Gusti jinan sepurane sing gede. Nakale padha hukume kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim yo ngomong ngono, Pak. Ternyata yen kowe maksudno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakem. Muga anakem kok yo ora ngarang ngono. Pengiran Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama andikan kowe sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu gitu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang lain. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Bid'ah bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sama tidak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan tidak usah. Pengiran dibuk warai, ini sing gawe malah mbok ulang. Pengiran ben tetep pengiran, paham? Jadi ora usah ulang, ora usah warai ya ben. Sebab peringatan ngutus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Pak Nabi bek lonte kok apik, jaluk jika ingin jika. Kowe mending ngono nek lonte iku ora tau selingkuh bek kowe utawa ora anakem ra buyutem, muga iku sanaem utawa familiem. Matur ya Rasulullah jenengan dina kan ngono. Mergo iku keluarga. Iya mboten. Kowe maksud-maksudmu mengumpat-umpat perkara napa ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda atau mitra Anda atau teman Anda. Pikiran matur nuwun ya Rasulullah kok jenengan tobatno. Tapi nak wong liya, lonte mon jenengan urusi itu ya Rasulullah. Nah ini jadi ilmu. Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang digedaki dari proses yang kita alami sekarang, tidak ada yang pernah. Lah kalau ngaji nganti mati, ya pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya, orang kok aturan hadis sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Gak pemerintahan tok rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Wong ora ono sing seneng wong bener, aku misale nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, dadi cepet. Lalu dia nganggo teori menungso ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet terus. Padahal cara teori Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina. Iku anak bojomu ora tukang zina. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojomu aja dadi maling. Ning Quran mu ku anfusakum ahlikum nar. Ora ono ning Quran ku anfusakum wa daulatakum nar ora ono. Wong mau tanggung jawab ku anfusakum wa ahlikum hanya keluarga. Kere wong di umat di konstituen mana wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wa wong kula sing di umat jare wong akeh di umat ora tak aku. Kuwatir darani sombong. Hanya keluarga. Sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya asumsinya kelas negara, menyelamatkan negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong dituduhi ribet tirakat. Lo coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000. Mereka punya klaim punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu sak kuper-kuperi wong.
Orang paling kuper tuh minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran aneh-aneh biasanya bojone telu. Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro. 6. Belum sanak-sanaknya bulik budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20.000 kali 20.000. Itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin dadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua, itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik budhe ning omah gak nyali tapi nak demo duwe napa? Nyali. Itu kan dasar. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi Rasul ngadepi Abu Jahal Bulhaq. Padahal dakwah paling abot dakwahi pernah tua. Napa pernah napa? Tua. Ya akibatnya iso ditebak to. Pisoi tenan ponakan kok ngandani Pakde Pak Le. Jadi pertama latihan dadi nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Paham gak? Jadi ini jadi pelajaran ya tengene kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelih Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Ini ku beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, mulai zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Sampai pangeran diwelehno. Lah zaman ki ngongkon aku ora tak pikir kok saiki aku ngongkon kowe mbok pikir. Innahu samratu fuadi niku buah hati kula. Pangeran duka, rumangsamu. Wong-wong sing kok kon mateni ku kawula aku sing gawe aku. Fa ana arhamu bihim, aku luwih welas timbang kowe ning anakmu. Wong iku kawula aku kabeh. Mangsamu aktiku gak loro bukan ngono. Waktu Ibrahim numpang sing. Wong Ibrahim janji kula mboten ngarah maksudno malih tenggene tiyang nakal. Tenan iki tobat. Terus dijari wedhus. Mulane Nabi Muhammad anitabi millata Ibrahim apa? Hanifah. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Jadi termasuk ketika kafir Quraisy ngusir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril, wis mat tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman dua anak Ummi Habibah iman. Abu Thalib orang iman dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Nabi dungane mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa iman. Walid bin Mughirah musuh besar Nabi dua anak Khalid bin Walid. Ya kata samangke. Lala kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong salat, anaknya do melok CPG. Akhirnya mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Iku apa iku? Lah iku kaya Kanjeng Nabi. Dadi bapak erong kasil tapi anake wis napa? Kasil. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarita nahnu wa zurriyatuna man ahabbana wa ta'ala bi dzatina Rasulullah Muhammad. Rasulullah yasu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka ya Allah hatta nakuna ya Allah minal musabbihin wal hamidin lana al-laili wa atrafan nahar. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail. Ukhusna ya Allah bi ainikal lati la tanar wa tufatikan sikal ladzi la yurab. Innahu qad tayaqqana qalbuna annahu la ilaha illa anta ya Allah wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya rasyana farhamna bi qudratika alaina ya ghafur ya rahim anta sattarul wal masawi wa ghafirul dzunub wal khati'at wa anta rabbuna fi kulli halina hatta ya wa fi fasadina wa halakina fa anta mudarikuna ya Allah fa adrikna bi rahmatika ya Allah waqnufna bi ra'fatika ya Allah hatta nalqaka wa anta anna radin ya Allah ahyina ya Allah bi rahmatika wa amitna bi rahmatika waghfir lana qabla dzalika hatta tarda anna ya Allah
Allahumma sholli ala habibika Mustafa Muhammad wa sholli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sabika Isa wa nasyatu rabbika sidina Nuh wa sholli alaihi wa ala ikhwani minal anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin wal awliya muqarrabin alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun ilahana ya Allah anta qayyumus samawati wal ardi fadumna ya Allah bitalazzuzi bika wal istinafika hatta nara ya wa fiya nidar syahadataka wa syahadata rahmatika wa syahadata minanika ya Allah wa nahnu la nara illa dzalika ya Allah fahfad qalbana ya Allah an hadil hayatid dunya ya Allah fa innaka qulta qaulul haqq wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur fasallimna ya Allah fi hadid ya Allah fa innaka antal musallim wa antal hafid wa anta ya Allah hamiluna ilaika ya Allah wa anta ya Allah al-haqqus samad ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana wa ta'lamu hajatina fa'atina sulana Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qalbana wa yaqinan shadiqan ya Allah hatta na'lama al-musibuna ila ma katabta alaina wa ridha bima qadaita alaina ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم خذونا في الدنيا خذونا في الأخرى لخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء خذونا في الدنيا خذونا في الأخرى لخادجة الكبرى